Wautos laju nggenira nilaraken Kadipaten Petopraloyo nenggih Sang Suryatmaja. Rinira Sang Durta lan Jayarata datanku anyandhet lampahe mambung anggenipun badhe manjing wonten ing pendadaran Sokalima Kocat. Manjing ana ing pandadaran Sokalima sigra budal lumampah anut wirama. Siswa Sokalima bakal kawiwitan. Iki anak-anakku Kurawa wis padha tak irit mara ana ing pertapan Sokalima kene. Tak sawang saka kene kae uga para Pandhawa wis tumekana kene. Ya adicune. Nuwun mangke. Bapak Penemban Durna. Nadan kang putra pun Kuruwati kula nyadhung dawuh. Nadan kang putra pun Kartomarma nyadhong dawuh. Nadan kang putra pun Dursasana kula nyadhong dawuh. Paman kang putra pun Tirtanata kula nyadhong dawuh. Paman Durna, Man. Paman Durna kula nyadhong dawuh, Man. Ayo gek kono. Aku nyadhong dawuh. Liyane tak wakili kabeh. Ya. Gandengnya Pandhawa ki bocahe anteng menengan. Ora kaya wong-wong Kurawa kagan cangkem. Kok yang cangkem yo ben, Pak. Wis, Kurawa, Pandhawa. Loh. Dina iki kowe padha tak kumpulake ana ing Sokalima kene.
supaya kowe kabeh padha ujian. Anggone sak semester iki kowe do kuliah karo aku. Ya. Anggone kowe kabeh ngangsu kawruh karo aku. Ngono? Iya. Senadyan to Kurawa kira tau mlebu sekolah. Ning kowe tetep kudu melu ujian. Iki wis aku jauh Bapak. Senadyan to para Pandhawa kira tau melu olahraga. Ning tetep kudu melu melayu. Nanti ada tes berenang juga ya. Iya. Jangan lupa Puntadewa nggawa pelampung. Jangan lupa. Wah, jan kok iki kok ujiane mengerikan gitu. Aneh-aneh wae. Ana otbone apa ora? Ana otbone mengko nganggo kae flying fox. Nganggo flying fox engko sing digantung gulune Durmagati. Wah, wis ya, aja do kakean gojek-gojek wae. Engko ndak rampung-rampung awake dhewe. Iki. Gek goro-goro kajine. Heeh, bakune anggone pendadaran iki kabeh sing pisan. Kowe kabeh kudu tes anggone padha nyekel gegaman. Oh nggih. Ana manah, ana dolanan keris, ana main tobak. Nggih. Sabanjure kowe padha diaturi padha jandon. Anggone ngetok katik dayanmu kabeh ki sepira. Nanging pilingku aja nganti ana sing kang ngenani pilingan. Dadi nggon sebelah kene. Karo nggon tengah-tengah kene iki aja dikamplang. Salu. Ngopo nek? Wis kaget diwiwiti wis pendaftaran saka liwane.
Wo. Kowe lho. Wo. Waduh. Wah. Hei, Permadi, tantang aku Permadi. Kowe sapa? Wani manjing ana ing pendadaran saka lima. Aku iki jejering kawulamu. Nanging ora trima rasane atiku. Jarene pendadaran saka lima iki pendadaran dinggo para pangeran-pangeran sing bakal ngreksa kawibawaning negara Ngastina. Lah ning kok ming kaya mangkono kadigdayane para Pandhawa lan para Kurawa. Ora ana sak kuku irengku, ngerti apa ora? Karepmu arep kepiye? Hayo. Yen pancen kowe nyata-nyata satriya kang linuwih, luwih ana kabisanku anggone ngolah jempare. Katokno karosanmu tak sawang kaya ngapa nggonmu olah kridaning jembaring Permadi. Wah. Lagi niki meng kaya ngono. Sawangan iki nadanto aku jejere ming kawula. Nanging tak kira aku bisa ngembari kepara ngluwi pangomong dadi kabisanmu. Sawangan Permadi. Gage tak sawang kaya ngapa kridamu, kaya ngapa kaprigelanmu tak sawang Gage. Apik aku bangane kowe. Saiki coba kowe iso ngene iki ora? Ngeropo kae.
ditutokake perange. Ayo. Tangan kosong. BS hatean. Hop. Hop. Ya. Hop. Ayo. Ayo meneh. Ayo. Ayo meneng kok. Ayo. Ayo. Maju. Kodok banyak-banyak. Ger, mandek ger. Permati. Hop, stop. Lagi kepingin. Hop, stop. Waduh, stop. Wes, panik. Dadi udrek-udrekan ngene piye to malah. Lah. Ana ujian apik-apik ket mau wangun-mangun kok malah dadi rusak kabeh. Ayo. Terus. Heh? Aku tak nonton. Hus. Diam. Iki mau ana apa? Napa Permati? Permati ana apa iki mau Permati? Wonten wayangan niku wonten. Apa ono. Bandulane ono ora ono. Maka nang gembira lho kok. Mongetan. Kowe pawongan. Bos. Sapa? Dudu kowe. Oh, Sing arep kuwi. Niki. Sapa kowe jenengmu, ha? Kula pun Suryat Mojo. Suryat Mojo? Penemban. Sapa kowe? Suryat Mojo ki sapa? Lah, nuwun sewu. Menawi paduka Sang Pinandhita nyuwun pirsa dhateng kula, gandeng kula dereng mempelajari lelakon Suryat Mojo menika. Paduka ingkang langkung pirsa dhateng saking pundi kawontenan kula? Latar belakangipun lare menika. Weh lah, bocah iki kok malah dadi ngetes karo aku. Ya, aku ngerti Suryat Mojo kowe anakku Siradirata Kusire Sinuwun Prabu Destarata kowe. Lah, ngaten. Lah kok kowe malah kumawani ganggu gawe anane pendadaran Saka Lima iki? Karepmu kepiye? Nuwun sewu. Pengangkah kula menika namung kepengin nyumurupi. Kepengin nyatakaken kira-kira sing jenenge Permadi kuwi menapa estu kadegdayanipun menika sami kaliyan ingkang dipun kondangaken. Oh, kuwi syukur ora kowe. Saiki wis itu dhewe to Suryat Mojo. Nek si Permadi kuwi watake kaya watake ngadajal kae. Dadi kowe wis ora dadak perlu mbuktekake. Menika ngaten. Banjur? Ya nggih sampun. Mboten sabunjar banjur pun sewu. Terus kowe kok malah dadi gawe dredah nantang gelut karo Permadi. Acaraku dadi bubar ngerti ora? Kula mriku mboten damel dredah mriku babar pisan mboten. Ujianku dadi bubar kabeh dadi. Nuwun sewu. Sinangsa kula sanes peserta ujian menika nanging kula kinten menawi kula olah kridane ngaprang wonten mriki. Kula kinten kula saged ngembari kula namung kepengin nuduhaken kados pundi to murid-muridipun Sang Tapa Begawan Durna menika.
ingkang dipun kondhangaken sekti kalintang jayaning perang sinasa dereng rampit anggenipun pendadaran. Menika kula namung kepengin ngondhangaken pawarta menika. Oh, ladara surat maca. Lah kok lek kebangetan temen kowe, Anggonmu kepengin mbuktekake marang kadigdayane putra-putra siswaku lah nganti kowe kumawani gawe dredah lehmu mbuktekke nganti nantang karo para pasarta ujian Kandidat ora kaya ngono kuwi carane. Yen kaya ngono kuwi kowe iki mung bakal konges wae. Oh alah Suryat Maja. Ampun kaya ngapa Suryat Maja? Kowe kuwi ora sak derajat karo para pangeran-pangeran Ngastina iki. Kowe kuwi ming wong telu saudon loro saurupan maju kring balelongan. Kowe iki mung kere ya ora. Kowe ora pantes ana kene. Kowe ora pantes ana ning kene. Yen ora gage minggat saka kene, wah kelak tak cundho maneh kowe. Suryat Maja. Jagat Suryan Mojo ojo kuwatir senajan to tak sawang Bapa Guru Durna ora gatake marang kowe ora nganggep yen to kowe iki siswane nanging ditenono tak pestheke besok rejaning jaman kowe bakal dadi bebentenging para Sata Kurawa Suryan Mojo. Thank you.